1 miliar itu menjadi masjid, tidak harus. Beli tanah di kawasan netral di tengah kota. Sertifikatnya ya untuk anak kamu. Lah, apa itu jadi amal baik saya, Pak Baha? Kan tidak untuk masjid, tidak untuk madrasah. Ya itu nggak apa-apa. Sertifikat kamu untuk anak kamu tidak apa-apa. Tapi niati bahwa dengan kamu miliki minimal tidak menjadi tempat prostitusi, tempat nikah. Ini pentingnya sebuah kompetisi. Misalnya satu tanah di tengah kota Bojonegoro atau di Surabaya atau di Jogja. Misalnya 400 meter persegi, sampai beli 1 miliar. Tanah ini kan menurut hukum demokrasi terserah yang punya kan. Nak sing duwe wong soleh, Pak Kaji. Umpama ora dadi masjid, ora dadi madrasah, tetep daleme Pak Kaji. Engko subuh-subuh ono metu nggawa tasbih. Maghrib-maghrib ono Pak Kaji mlebu omah nggawa tasbih. Tapi kalau yang beli orang nakal, teko wong rambutan pink nggo gitar. Metu ya wong setengah gawa minuman ngefly. Nah, padahal dengan suasana Pak Kaji ini itu dengan sendirinya, meskipun tidak masjid loh ya. Dengan sendirinya tangga-tangganya pengen klub ning pinggirnya sungkan. Oh, iku Pak Kaji soleh, pegawainya mau Quran, sungkan gini klub gitu. Berarti radius dari rumah itu minimal radius 100 meter persegi dari sekelilingnya akan menjadi suasana soleh. Paling tidak terjamah suasana maksiat. Sampean fid dunya hasanah karena tetap milik anak Anda. Wa fil akhirati hasanah karena tujuan beli adalah mengantisipasi kedoliman kemaksiatan. Niku seneng. Nggih Pak Baha, cocok. Kula nggih rugi, maksudnya duit 1 miliar. Kula nggih tetep derekno jenengan, artinya eling akhirat ya. Tapi kiai aja kiai tomak, karena aku ora manfaat wae tomak nak. Mulane dadi kiai yo tirakat bareng. Nah, cara kiai ini ra tirakat, lah sumbangno pondokku tak nggo bangun pondok dadi. Lha jenenge kiai ra tirakat. Artinya ini gini loh, ben sampean iso mikir. Hal yang sebaliknya bisa terjadi secara ekstrim. Saat wong nakal tuku itu 1 miliar, gedung yang dibangun mungkin nightclub atau karaoke atau tempat-tempat nakal yang lain. Paham ya? Mulane kula nyuwun nggih, nek mriki wonten jamaah sing sugih niku seneng tuku tanah betul napa-napa, terutama tanah yang berpotensi dipakai kedzaliman. Misalnya pinggir jalan. Pinggir jalan itu kan tanpa tuan tuh, ke depan nanti di era modern pinggir jalan tanpa napa? Tuan. Jadi suasana di situ terserah yang punya. Nah, sing duwe Pak Kaji mlebu metu Pak Kaji go tasbih. Nah, sing duwe wong nakal mlebu metu rambutnya pilokan go gitar. Dan itu kalau kita ada kalah kompetisi ya pasti begitu. Iku wingi pas umroh bareng kulo cerita, "Pak Baha, saya kemarin beli tanah itu sekarang barokah sekali." Dia beli 250 juta, sekarang ditawar 600 juta. Terus saya tanya, "Tapi tidak saya jual, Bapak. Kalau yang jual kudu solehnya lebih tinggi ketimbang saya, karena kalau yang beli itu tidak soleh nanti jadi ya potensi maksiat lagi." Kulo nak masalah ngoten eling dawuhe guru kula. Kiai Maimun, Mbah Mat ya. Kiai Maimun guru kula, Mbah Mat abahe Kiai Maimun. Kula cek eling. Niki cerita ijtihadnya Kiai. Di perbatasan Jawa Tengah Jawa Timur itu ada warung Pantura, itu miliknya Gus Said. Gus Said itu putranya Mbah. Tanah itu dulu mau dibeli Cina 2 miliar atau 3 miliar. Zaman itu uang 3 miliar itu banyak sekali. Terus banyak kaji-kaji yang ingin beli tanah di kawasan situ. Itu dawuhe Mbah Mun, dawuhe guru-guru kula. Kowe atok ra kaji timbang tanah itu mbok dol Cina. Karena apa? Efeknya luar biasa. Kalau tanah itu jek milik wong Islam minimal nggak menjadi tempat maksiat itu minimalnya. Maksimalnya syukur-syukur menjadi suasana toat, nggih. Kalaupun tidak menjadi suasana toat minimal tidak menjadi suasana apa? Maksiat. Ya sampean bayangkan perbatasan Jawa Tengah Jawa Timur pinggirnya wis Serbung. Serbung ya untuk lokalisasi setengah ngoten. Lah berhubung saiki digawe warunge Mbah Said, ana santri go alfiyah, ana ketunan miring go alfiyah, kesak-kesik. Pokoke walhasil masih tak bingung lah. Sarongan ketunan. Lah anak iku sing tuku wong nakal. Ya, sing bengi ya bertebaran nggih wong nakal. Berhubung warungnya santri, lah malah kiai-kiai komentar, kiai kok kedonyan. Lah ya repot wong sapa wong drengki repot ora ro ijtihad yo. Oh, ora ora kiai sugih jare kiai napa? Kedonya. Mbok ijtihad sithik dol mikir. Uteke lho mesem. Mulai gampang suudzon lho, cek seneng ya suudzon yo napa? Barang kiai sugih jare kiai napa? Lho kula termasuk yang dukung. Saat itu saya ikut berproses. Ini kan ya itu tadi hitung-hitungan ijtihad, sekali salah langkah itu fatal. Coba sekarang sampai pikir, Surabaya itu kota besar. Kalau yang di dekat-dekat Masjid Akbar, dekat Sunan Ampel, dekat Masjid Kemayoran akan menjadi suasana Islami. Sama yang dekat Doli juga akan menjadi penjualan kondom, obat kuat, dan sebagainya. Karena cepat-cepatan kompetisi, cepat-cepatan membuat suasana. Coba kalau misalnya desa sini ada kelompok ngaji gini, wong nggo Jalalain ku asing. Mergo biasa ana wong nggawa tafsir, nggawa kitab. Misalnya ning kene ku ana wong sugih nakal, misalnya. Terus dia ini suasana nggo gitar, tiap sore ana cah gitaran. Suwe-suwe sing nggo kitab sing isin. Mergo kalah kuat kelompok sing nggawa napa? Gitar. Tapi nanti yang nggawa kitab oleh kuat, sing nggawa gitar sing isin. Itu disi-disian kompetisi. Saya punya santri di Jogja, di perkampungan orang nakal. Kiambake tiyang sugih. Gus, saya itu punya uang 500 juta. Saya itu udah alim, tapi saya seneng jenengan. Cara jenengan dipakai apa? Ki gawe pondok putri. Lah, kula ora kiai kok gawe pondok putri. Tapi ono syaratnya kudu mewah. Nah, elek haram. Nah, terus fatwa, nah, elek napa? Haram. Lah, terus tujuannya apa, Gus? Ngene. Pondok putri radiusnya iku 200 meter persegi, sing sitok tak ada kok pol kulon, sing sitok tak ada kok pol wetan. Lah, tujuannya nopo? Wes pokoke anut ngono, pokoke nek wis dadi lagi takok meneh tujuannya apa. Mun dadi kondo. Terus kalau ceritanya, sampean gak kudu ngalim. Sing penting mbak-mbak yang sudah jilbaban itu kalau pagi ngaji di pondok timur, sorenya di pondok barat atau sebaliknya. Sehingga di kawasan situ terbiasa wong mlaku jilbaban nutupi aurat. Ini harus menjadi suasana, jangan sampai suasana diambil alih sing kulino liwat wong katokan cekak, blodor, ketok payudarane. Karena ini efek sosialnya luar biasa. Kalau suasana nakal lebih cepat, sing jilbaban sing isin. Nah, suasana jilbaban lebih cepat, sing blodor isin. Ini hukum sosial. Lalu mandi tenan, saat ini pun berjalan 2 tahun mandi. Akhirnya sing biasa katokan cekak minimal celananan isin. Mergo kan kontrasnya nemen, mosok wong jilbaban dijejeri wong napa? Katokan cekak. Lah, nek celanan ada mirip toh, gak jomplang teman-teman. Ini pentingnya kompetisi. Ya, pentingnya kompetisi. Tapi buatan kampanye loh, sama lebih cepat, lebih baik, buatan ini, buatan. Artinya semua redaksi Quran tentang kebaikan itu pasti dengan redaksi fastabiqul khairat, fafirru ilallah, wasari'u. Semuanya bentuk cepat-cepat, firor. Dan sampean khawatir darah ini kalau kampanye ya, kalau sudah baik ya lanjutkan, kan gampang gitu. Ini pentingnya ngaji. Kita punya sanad keulamaan. Kalau gak ada sanad tuh guru kulo. Niku riyen Mbah Mun kalian Mbah Matu sampai ngoten, tiang-tiang Blitung niku nek ape adol tanah teng Cina dikandani. Iki adol tanah mbok opo? Nggih kaji, Mbah. Sing nuku sapa Cina? Atuk ora kaji. Perhitungannya bukan nilai jualnya, nilai efek napa? Sosial. Paham ya? Kula terus mboten gedeng Cina nggih mboten, Cina sing apik nggih kathah nggih, yang masuk Islam nggih kathah. Cuma efek kan ini bisa kamu bayangkan, efek dimiliki non muslim dengan dimiliki muslim. Kan iso mbok hitung to nggih. Saelek-elek Pak Kaji nak duwe tanah minimal digawe omah anake. Saelek-elek Pak Kaji nak esuk maca tasbih mubang-mubang kok sore ya maca tasbih. Paling gak suasanane Pak Kaji mlebu metu nggawa tas. Saapi-apike wong zalim to nggawa gitar ngalor ngidul, maghrib-maghrib nyetel tip. Wis paling apik lah. Lah, nek elek terus dadi produksi sabu-sabu to malah. Mulane penting nggih, mulane sampean kula nyuwun nggih, nek sing sugih atau setengah sugih, nanti duit tuku tanah. Terutama yang potensi untuk kemaksiatan. Niati ibadah, niati napa? Ibadah. Mboten niati taksirul mal mboten. Niati napa? Ibadah. Nek sampean ra sugih kaya kula misalnya, nggih santri ini sing sugih. Nek sampean ra sugih ra kanca wong sugih, Gus, pun salat mau teng omah. Cek siale ra sugih ra kanca wong napa? Sugih kok entek urip kok wis napa? Tapi kula alhamdulillah nggih, ajaran kula ngoten diterima betul, diterima luas. Di Jogja, di Madiun diterima luas. Sehingga orang-orang kaya itu saat ini mikir tenang. Nggih Gus, tak rasa-rasakno tak tabung ning bank ora pati manfaat. Ora ana ibadahe. Nah, tak tukono tanah sawangane paling ndak menolak potensi kemaksiatan. Minimal itu menolak potensinya. Padahal cara kaidah fikih darul mafasid muqaddamun ala jalbil masoleh. Semua bentuk antisipasi terhadap kemafsadahan, semua bentuk antisipasi terhadap kemungkaran itu sudah ibadah. Nanti kalau saat ini juga ada santri-santri yang di tanah teng pinggir kota. Sering kegodo, artinya sangka tuku 600 juta saiki ditawar 2 miliar, sering kegodo. Pak Bah, ini gimana? Malah mau dibeli sama pengusaha itu. Sudah naik tinggi. Coba coba beno. Wah, sampeyan nak mbok dol kudu sing tuku luwih saleh timbang sampeyan, itu udah udi. Kula niku krasa tenan ki sawise ngaji كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء napa ربك. Sama. Doli juga melahirkan komunitas rezeki, Sunan Ampel juga melahirkan komunitas rezeki. Konser musik yo ngasilno dhuwit, kiai pengajian yo ngasilno dhuwit. Wisata Hong Kong yo ngasilno dhuwit, wisata Ka'bah yo ngasilno. Cuma kan akan naif ketika wisata kebaikan amburadul, sing maksiat melejit. Nah, ini yang kita takutkan. ذرية apa? ضعافا. Mulane ketika Rasulullah wafat, niki rungokno tenan nggih. Rasulullah itu wafat, iku Abu Bakar memanage negara secara rasional, secara negara modern. Yaiku ana presiden, ana umaro, ana wuzaro. Kenapa Abu Bakar tidak niru persis Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi tidak pernah memposisikan diri sebagai presiden, sebagai kepala negara. Tapi era Abu Bakar dimanage secara rasional, secara hukum negara modern. Iku ana presiden, ana gubernur, ada menteri. Abu Bakar bertindak sebagai khalifah, gubernur yang Mesir Amr bin As, di Syam Muawiyah, di Medina, artinya dimanage secara apa? Modern. Kenapa Abu Bakar begitu? Karena kan tidak lucu ketika negara zalim dimanage secara modern, sing negara santri dimanage secara ambu. Akhirnya kiai soleh ditamu nganti jam 11 bengi. Pak Kiai apikan, tamune 24 jam. Akhirnya kiai ini lagi 2 tahun kiai mate ya, ora tau istirahat. Paham ya? Wis ngono tamune pasien kabeh, wong diutang, wong bingung. Dipethuki kah? Sing wong zalim ngatur negara tertib, tamu butuh prosedur. Ini penting. Ane sing kula kenang saking bapak niku sering ngendikan ngoten. Wis hake ngandel aku nyai ku wis suwe. Susah dadi kiai ra tertib ku susah. Ya contoh gampang kiai sing nggak tertib misalnya ngeten. Sampeyan dadi kiai apikan, anggur wong mertamu. Padahal sing sering mertamu iku nek wis sering wis kendel mertamu ning kiai, kiai sapa ae ditamoni wong iku. Wong ngono iku hobi. Wong seneng sowan kiai napa? Angger sing sering sowan sampeyan takono kiai liya terus iku ya sering sowan kiai iku. Wong iso napa? Hobi. Jare nak sowan kiai adem atine, wis ning omah bojone ngamukan. Sowan kiai kan ya ana aturan itu. Misalnya di jam yang memang jam menerima tamu, terus kiai itu kan tokoh agama, mestinya konteksnya juga hal agama. Coba bandingkan dengan zaman sahabat. Sahabat itu sowan Kanjeng Nabi nggih sowan. Tapi karena Nabi itu tokoh agama, takokannya juga agama. Misalnya ana sahabat sugih, takokane pundi? يسألونك ماذا ينفقون. Nabi kula niku sugih. Duit kula baleni malih iki. Nabi iku hubungane kenal manusa ning Allah Subhanahu wa taala, zat paling hebat. Tapi manusa Mekah kepingine ngukur kenabian mau trimo nak iso berhasil mengeluarkan air. Nak masalah ngeluarno air ora kudu nabi, tukang geologi ya iso, manuk hudhud nggih. Lah sampean tangklet, tapi Mekah itu tandus, Gus. Kan butuh banyu. Iku mau klaim tok. Iku akal-akalane wong kafir. Nabi Muhammad teng Mekah itu sudah generasi yang kesekian. Wong sangka Sayyid Adnan mawon pun generasi ke-6 ke-7. Napa malih saking Nabi Ibrahim. Dan tidak ada sejarah penduduk Mekah mati karena kelaparan atau karena kehausan. Kalau baleni malih. Nabi di Mekah itu menggenerasi ke-6 saking Sayyid Adnan. Artinya sudah ada kehidupan sebelum Nabi Muhammad. Kenapa setelah ada Nabi Muhammad malah seakan-akan butuh air? Padahal tanpa Nabi Muhammad pun air sudah tercukupi. Buktinya sebelum itu ada kehidupan. Mbok piye carane entuk nyatane do urip bukan berarti tercukupi airnya. Nggih mboten. Tapi saiki ana Nabi Muhammad digawe ukuran Nabi ora nek iso ngeluarkan. Niku tak anut napa tak anut? Ngengel-ngel napa ngengel-ngengel? Nabi teng Mekah niku kan sudah generasi ke-6 saking Sayyid Adnan. Nah saking Nabi Ibrahim malah entah generasi keberapa. Toh mereka bisa hidup, bisa beranak pinak. Artinya mereka toh bisa menyelesaikan masalah air, masalah pangan. Kenapa sekarang ada Nabi Muhammad sing kenal ning Allah malah dipersulit? Dijak bakas urusan banyu. Iku waktu gale misalnya kula kiai sampean melarat sedurunge kenal kula. Bareng wis melarat kenal kula, Gus, kula dongakno supaya rezekiku jembar. Bareng gak mandi jare dongaku ora mandi. Ya kowe mulai dhisik ya wis melarat terus sedurunge dongaku ngobos kowe ya wis melarat. Saiki baru njaluk dongaku sawangane melaratem krana dongaku gak man. Itu melaratem sedurunge kenal aku, Pak, iku perlu dicatat tuh. Jadi kok tulis ning buku melaratem sedurunge kenal aku. Saiki bareng kenal aku ya donga mbok waca ora mati ngait-ngaitno aku. Lho melaratem gawan dhisik. Saiki donga ngobos iku memperlancar tradisi dhisik-dhisik ngono ae. Paham ya? Lho boten, ini perlu dibahas ben wong mboten salah paham. Sekarang banyak orang minta ijazah kiai, bareng diwaca ra mati, wah dongane kiai ngobos, nyatane rezekiku tetep angel. Lah iya, angelmu gawan ngobos apa gawan dhisik-dhisik ya? Wong sedurunge ngobos wis kangen. Kangen. Nggih boten. Senengane kok nyalahno wong liya. Iku waktu kali ke jejodoh, aku jontok kowe tambah melarat. Kowe zaman cilik ya wis melarat, rong rabi ya wis melarat. Lah saiki luwih melarat wajar to, melarat dhewe melarat meneh nggawa wong liya malah buyute napa? Lah iku ciri utama wong munafik, wong ra bener senengane nyalahno wong liya, ngait-ngaitno wong liya. Nabi Muhammad itu saiki dadi nabi parek Pangeran. Tapi wong-wong kafir Mekah nyalahno keparekane mbek Pangeran nak rung iso buktekno iso gawe sumur. Iku padha ke nyalahno kiai sing marai tahajud, marai salat, mbok salahno mergo ora dadekno sampean sugih. Lalu kula paling mboten purna, ana tamu jadi karo sugih tak amuk tenan. Tak pisoi tenan. Ben kula kiai Quran lah. Ya ayo jadi. Udah-udah ndonga mati sugih tak nggo dhewe. Kiai urusane kenal manusa ning Allah Subhanahu wa Taala. Nak yo wari tahajud tak warai. Yo wari salat bener tak warai. Nak carane golek dhuwit bener sampeyan. Wong sampeyan ana ngawure kula rapati ngawur. Ya biar tidak salah kaprah. Nanti kita akan ngalami kayak kasus-kasus Mekah. Iku wong kafir-kafir nganggep keparekane Nabi Muhammad mbek Allah dikomersialno, dimaterialno. Yaiku Mekah kudu dirubah kayak Mesir di Bengawan nih. Niku kecelakaan. Mekah itu mulai dhisik ya kesulitan air, tapi toh nyatanya bisa hidup dari generasi ke generasi. Lho saiki ana Nabi Muhammad kok ditugasno urusan banyu. Apa sedurunge Nabi Muhammad ra ono banyu? Kan ya ada. Mulane kula mboten seneng mbek pengamat-pengamat pondok itu melahirkan kemiskinan. Urung mondok wis melarat. Nak sugih bareng mondok melarat itu salahnya pondok. Sedurunge mondok wis napa? Melarat. Malah nang mondok mergo melarat kok. Mergo sugih kok kuliah apa apa. Kok malah pondoke disalah-salahno jare menciptakan kemiskinan. Iku melarat gawan mulai cilik. Sedurunge mondok wis napa? Melarat. Ngono iku salah kaprah. Iki mergo ngoten niku bolak-balik perkara kakean hijab. Uteke bab napa? Hijab. Mulane kula nak masalah hijab ngomong nganti ndredeg. Maksudnya wong Indonesia piyambak katut-katut. Saiki presiden Habibie loro kabeh, kok Mega jare cek loro kabeh, Gus Dur loro kabeh Mega. Nah koyo kowe presidene malaikat Jibril loro. Wong pancen laramu gawan. Mau anggere melarat jare salah presiden, salah bupati, ini salah lurah. Rupangsaku zaman Presiden Soeharto sing sugih tetep sugih. SBY sing melarat ya tetep napa? Melarat. Senengane kok ngait-ngaitno mbek wong liya. Paham? Ini penting kula aturaken, itu tradisi kemunafikan, ndak gentleman. Bahwa negara ini ada salah kelola, ya ada. Tapi bukan berarti per personal menyalahkan apa? Negara. Wong kula menangi Presiden Soeharto sampai SBY. Nyatane sampean dhisik sing dhisik sugih nggih sugih, sing melarat nggih napa? Melarat. Sing raine ngono tetep ngono, sing ngene tetep ngene, pancet mawon. Sampeyan ana berita pertumbuhan ekonomi ya ora paham, mergo nyangka ora tau tumbuh dhewe. Lah padha wong sugih-sugih ana berita negara inflasi, ekonomi lesu ya janggal ya. Duitku ning kotak ya pirang-pirang, ya inflasi ya lesu. Sapiku ya pirang. Paham ya? Niki kula matur bolak-balik ya. Jadi jangan sampai agama itu dibawa-bawa ke masalah materi. Nanti ukurannya materi. Waktu gale teng tradisi kita masih ngoten. Bareng melarat kenal kiai, jika ijazah. Tetep ra sugih jare dongane kiai ngobo. Lho melarat temu sedurunge donga ngobo iku wis melarat. Paham ya? Iku tunggale kowe mlaku, bareng mlaku entuk ontel. Saiki kowe mlakune mergo sepeda ngobo. Lho mlaku ora krana sepeda ngobo. Dhisik-dhisik ya wis mlaku. Cuma tepakan saiki nggawa ontel ngobos terus darani perkara. Hakjane sedurunge ya wis mlaku kowe. Dan ini kita harus berlatih cara berpikir untuk menuntun kita ke ilmu hakikat. Mulane jare Hikam فقرك ذاتية. Bahwa kamu butuh Allah itu dzatiyah, sesuatu yang nggak bisa ditawar. Mbok ya sungkem ae Pangeran, ora usah ngait-ngait to ambek wong liya. Sehingga kita punya kenyamanan hidup. Orang ini iki ora kemroh-kemrohan ngene iki. Marat-marate dhewe jare kakak sugih ya ora nyafaati, iki Pakde sugih ya ora nyafaati. Lah, kowe dhewe ora iso nyafaati awak, malah wong liya kok nyafaati kowe. Kalau Pakde wajib nyafaati ponakan, perkara unsur Pakde. Mestine kowe dhewe perkara unsur kowe luwih wajib nyafaati kowe dhewe. Paham ya? Kok malah nyalahno Pakde napa? Balik. Kalau orang lain bisa salah karena tidak bisa ngurus kamu, kamu lebih salah karena tidak bisa ngurus kamu diri sendiri. Uteke lho, mulane uteke kudu diservis ya, dicuci, utek-utek drengki hasud. Nak kowe ra krumat perkara salahe Pakdemu sing wong liya, mestine luwih salah kowe sing ra iso ngrumat awakmu. Saiki kowe ra adus salah Pakdemu apa salahmu? Mulane jare Imam Ghazali nak ngenyek wong percaya nasab, jare Imam Ghazali nak ngenyek. Wong-wong percaya nasab, jare nak Pakdene utawa mbah-mbahe wong mulya, dekne katut wong mulya. Dekne percaya ngono perkara hukum hayat. Di mana wong jare soben ditulung mbahe Pakde. Jajal saiki ning hukum materi apa wani? هل يكتفون بعقل آبائهم عن عقلهم. Saiki misalnya mbahe mangan, wis aku putune rasah mangan, wareg dhewe. Jadi Imam Ghazali itu saged memprovokasi wong ben percaya amale dhewe ini saged. Dekne nyontokno ngoten. Orang sering dalam kesalehan اكتفاء بآبائهم. Orang sering dalam kebaikan iktifak, ngalap cukup mbek bapak-bapak ya. Aku bapak wong soleh darah didongakno. Paling gak kecipratan sapa sapa. Tapi apa mereka berani dalam hal urusan makan? Mbahku dhisik ya wis mangan, saiki ora usah mangan kok wareg dhewe. Mbahku dhisik ya wis ngombe, ora usah ngombe kok ora yo seger dhewe. Jare Imam Ghazali. Betapa manusia itu dipek menangi dhewe. Kalau mereka berani mengasumsikan amalnya mbahnya sampai ke dia, harus makannya dia juga sampai ke dia. Mbah-mbahku dhisik ya wis kawin, aku saiki ora usah kawin. Yang bekar-bekar dhewe. Dan artinya kalau cerita ya, betapa manusia itu mudah didikte oleh khoyali. Kowe dhisik ya wis melarat. Zaman Pakde melarat kowe ya melarat. Zaman kakak melarat ya kowe melarat. Lha saiki Pakdemu sugih, kakakmu sugih. Seakan-akan melaratem dengan sebab Pakdemu gak ngurus, kakakmu gak. Padahal sedurunge kakakmu sugih bareng-bareng melarat. Saiki kakakmu sugih kowe ngunsur melarat mergo kakakmu gak ngurus. Iku drengki napa drengki? Lah, nak melarat krono kakak ngene bener, kowe duwe dhuwit 1 miliar dicolong kakakmu, terus kowe saiki melarat bener melarat krono kakakmu, iku bener nak ngono. Mboten, padha melarate, cuma kakake mentas sik. Lah, saiki bareng kakake mentas sugih jare melarat mergo kakakmu gak. Podo Mekah itu sudah kesulitan air mulai dulu. Saiki bareng Nabi Muhammad ngaku dadi nabi para Pangeran disalahno wong para Pangeran kok ora iso ngrubah Mekah dadi subur. Lah, itu tidak ada hubungannya dengan kenabian. Pareke nabi ning Allah tentu ngajak manusa melok parek Allah. Tapi aja kaitan masalah-masalah dunia dunia. Mergo masalah duniawi ngendikane Nabi أنتم أعلم بأمور دنياكم. Luwih roh kowe urusan dunia timbang aku. Ini penting kula aturaken, ini tesih sabab ya, niki diurutno kalian Allah mergi tesih sabab. Bolak-balik mergo